Gendang siap mokok niki. Tenok. Masuk barang ni jangan. Hello Google. Hi Herman, can I help you? Yes Google. The my motor is dead. Iki lho Google, motor ku mokok iki. Bengkel sira kene ndi yo? Motormu kurang perawatan tur kasih saya. Wis telung tahun ra pernah diservis. Kok ngerti? Rong sasi radikumba. Rewet. Di bengkel nih? 200 meter ada bengkel, tapi nang kono ora oleh ngutang. Jangan bayi, ngerti ya aku lagi duit. Hahaha, lurus terus arah ngetan 200 meter belok kiri. Hah? Lanjut bengkel nih? Iki rongsok. Ya iki panggonan sing pas kanggo motormu. Hahaha, madang.